Mahardika ing tias ing kamardikan. Rahayu rahayu ingkang samya pinangki. Nugroho miwasih wilasaning Gusti mugi tansah kasarira dumateng kita sami. Ngaturi sugeng dalu sarta sugeng pepanggihan kalian kula warga ageng sandiwara ketoprak Wahyu Manggala. Ingkang dipun pimpin panjenenganipun Bapak Mogol. Kanthi alamat Desa Tanjung Sari Kecamatan Jakenan, Kabupaten Pati Bumi Minatani. Sasampunipun panjenengan sami kasugata tari gambyong minangka purwakaning pagelaran ing dalu punika. Kepareng ing dalu menika kula warga ageng Wahyu Manggala badhe nyegahaken cariyos pamundutan. Ingkang mawi ira-iraan Bancak Mbangun Praja. Dalang sarta pendhapuk katindakan Raka Mas Anom Suharyanto. Asisten sutradara dipun tindakaken Raka Mas Aji Soko. Dewan sutradara dipun tindakaken Adimas Eko Pranoto. Pangeprak katindakaken Bapak Suhardi. Wondene Pranoto Pakliran dipun tindakaken Adimas Suyono sakonco. Tata dekorasi katindakaken anak Mas Samuel Sutarto. Teknis tata lampu katindakaken Adimas Budiono Batak. Lekting katindakaken Adimas Ladu Aldiansah. Wontene pangrengga busana dipun tindakaken Adimas Agus Wijanarko. Binarung ungling gongso madularas ingkang dipun pimpin Bapak Keman Widodo. Kanthi pangeliing Swarawati utawi pesinden dipun tindakaken Ibu Suparyana sarta Ibu Kuntari. Pranoto gending katindakaken Adimas Hadi Prayitno. Wontene Wiraswara katindakaken Bapak Miranda saha Adimas Bagus Edi Mahisa. Musik campursari katindakaken Adimas Ari Semprul, Raka Mas Edi Watono sarta Adimas Udin Galdowo. Pagelaran sandiwara ketoprak Wahyu Manggala dipun sengkuyung WM Audio. Ingkang dipun pangarsani Raka Mas Gentong Kawa. Dewontene para paraga ingkang badhe maragani cariyos ing dalu punika. Sepisan nggambaraken wonten ing Desa Karangklampis. Panji Bancak ing dalu menika dipun paragani Raka Mas Aji Soko. Doyok katindakaken dening Bapak Mogol. Wondene Kili Suci kaparagani Mbak Ayu Sri Poncowati. Adegan salajengipun nggambaraken wonten ing Keraton Jenggala. Prabu Lembu Amiluhur ing dalu menika dipun paragani Raka Mas Anom Suharyanto. Patih Kudono Warsa katindakaken Bapak Begek Ari Warsito. Panji Handoko Putra dipun paragani Raka Mas Judek Prakoso. Panji Carang Waspo katindakaken Adimas Eko Pranoto.
Panji Kartolo kaparagani dening Cak Heru Sariman. Panji Gunung Sari katindakaken Dimas Bagong Sutrisno. Eun dene para prajurit karameaken para seniman Bagus Wahyu Manggala. Salajengipun nggambaraken wonten ing Kadipaten Pudak Setegal. Adipati Klono Tunjung Seta dipun paragani Raka Mas Andi Suratmin. Patih Klonopati katindakaken Dimas Sabar Sugiyanto. Resi Curiganata kaparagani Raka Mas Andi Prastyo. Panji Karnadi katindakaken dening Cak Sendor. Wondene Joko Sunggingan dipun paragani Dimas Rokim Sanjaya. Panji Asmara Bangun ing dalu menika katindakaken Dimas Abi Rojali. Galuh Condro Kirana Sekartaji katindakaken Mas Menik Widyawati. Ragil Kuning dipun paragani Mas Tata Wulandari. Nyai Patih katindakaken Mas Puput Jarmiati. Wondening Reni kaparagani Mas Diah Maharani. Repat utawi dagelan ingkang badhe nglipur manah panjenengan sami katindakaken dening Cak Sendor, Cak Sariman, Dimas Rokim sarta Bapak Mogol. Mban katindakaken Siciu Arum Somplak kabiyantu Sisowak Indah Kalola. Mekaten kala wau para kadang budaya Sutrisno menggah para paraga ingkang badhe maragani cariyos ing dalu punika. Kita sagotrah kulawarga ageng Wahyu Manggala hanamung ngaturi sugeng lenggah sarta sugeng amriksani ngantos titi purnaning pagelaran. Nuwun nuwun.
sinimpen telenging kalbu pambukaning warana sungkem bekti kula katur. Dakong para liwat puja pangestunipun kowe enggal ditampani nggih Baca. Sinandi mugi andadosaken jimat kula Baca. namung kemawon boten ngira babar pisan. Dene wajar Kili Suci tedhak wonten ing Karang Klampis. Tumuli mrepeki angin kula manekung puja kanthi sareng rasa manembah wonten ngarsa dalem Hyang Widiwasa nyuwun pitedah Hawa Kili Suci. Panca. Inggih. Dene pun moni marang sliramu jalaran. Pun kok kautus kabeh ing para dewa. Nari nggih. Jur sliramu kepengin duweni pemikiran apa nganti sliramu pun semedya ning papan kene nggih. Kabeto saking goreng kawontenaning Jenggala. Saksampunipun tinilar dening Eyang Prabu Erlangga tumuli lajeng pamedaring panjigarasaken inggih Rama Amiluhur ingkang dereng saged hanata dhateng sedaya para putra. Tumuli lajeng kula manggen wonten ing Karang Pradusunan Karang Kampis. Ujuping manembah kangge nata lahir lan batin. Kula kepengin mbangun praja. Dadi sliramu kepengin bangun praja ning desa Karang Kampis badhe kula wangun. ing kene kabeh mau bisa kelakon nggih. Yen to sliramu kepengin bangun praja ning desa Karang Kampis kene. Nanging kabeh krimono syarat lan saranane. Syarat sarana. Pancen Menapa pitedah ingkang badhe dipun aturaken dhateng Bancak? Nggih. syarat lan saranane supaya sliramu bisa mbangun praja ning desa Karang Kampis kene mung duweni sawiji. Ya Menapa? Kitab Pustaka Raja. Kitab Pustaka Raja. Samenika cumandha wonten Nagri Jenggala. Pancen bener.
ki mau sing asta ramamu nggih. Kula niku nenengan kalih Rama pun dangu. Sliramu kuwi lho ya wong jeneng karo wong tuwa kok nenengan. Ya ora pantes to. Wong nggih. minal aidin wal faidin wingi mawon kula mboten mangkat. Kowe ora sowan nang ngarsane ramamu. Mboten. Yen to sing sowan nang ngarsane ramamu ora sliramu kok. Nggih. Nanging adimu daya. Nggih. Sing supaya sowan nang ngarsane ramamu ngampil anane kitab Mustaka Raja kuwi mau. Kedah adi kula daya ingkang beda. Ora sliramu jare sliramu menengan. Nggih. Nggih. Nggih, Wong. Wis yen to pancen kabeh ki mau sliramu semangeteni. Ing kene pun bakal kontur ning makayangan kowe dhisik. Badhe kondur nderekaken sugeng tindak. Apa sing dadi jangkane atimu bisa nglakon nggih. Inggih nderekaken. Ratu Parayangan ya wajar iki suci. Ana tetembungan aku iso mangun praja ing klampis ireng sejatine sing tak wangun ora negara ing aku kepengin dandani kolbu pakarti kang linambaran budi kena ngapa kudu daya sing takon ya coba iki menawa syarat dalaning perkara adiku didaya mangkat lan tumuju ing karang klampis di takundang Kakak, lho bose to sing teko oh alah, jalukane di karo Eka, aku kon dadi lakon. Kakang, ana apa gremang gremeng ngomong dhewe, sampean iki mau tak goleki Kang. ana apa Pamriye iki ket wingi iki rak Kakang ki ya durung mangan. Mau ki wis tak liwetno. Mergo ning karang klampis kene iki iya anane iki mung aku karo sampean. iya Nek umpamane panjenengan ki urung maem ngono ra ya aku iki ngerti to, Kang. ayo mestine to Lah iya. Ayo, Kang. Wis kadung tak sambelke. Mangan. papano pangan sing wis cumepak ning ana pitung rong perkara sing arep tak omongno sampeyan Kok wigati banget tembung lan omongmu. Ana rong perkara sing arep sampeyan omongke karo aku. iya Jane iki ana apa? siji ngenani bab lenggahe bapak utawa rama lembuami luhur Heeh. kaping pindho ana rawuhe Ratu Parahyangan wa Dewi Kili Suci Iya. lho Sampeyan ki aja goroh karo aku. sumpah Wakili Suci iki ra wis kapundhut. Iya. Wis yah mono yah mene. Kowe kok iso kandha iki lho. Nek lumampah ning kene. Oh. Sampeyan kandha nek ketemu Wakili Suci. Iki mesti goroh sampeyan. kuwi wis tembus yitmo lho daya iya mbak-mbak wong desa Saso ning lakune tembus yitmo nalika aku manekung wujo ing panti pangruwat rasa ana rawuhe Dewi Kili Suci ya wakne awake dhewe Oh. dasar perkarane jane ana gunem ana tembung tak simpen ndok ati
Awit saka ora wicaksane Rama Prabu lembu ami luhur ngono lho Di. Sampeyan lan aku direwangi urip ning desa ngedohake gebyaring donya mung njajal kepengin kaya uriping kawula alit kelakon. Bek ngono tanpa kowe karo aku. Kahanane dulur-dulurmu ana ing Jenggala isih geger gember rebut balung tanpa isi. Kang, Ye, aku tak njaluk ngerti perkara iki. apa? Kakang Bancak kira sedulurku sing tak tresnani. Ndi ana Kakang Bancak? Ana daya. Lah iya. Iya. Nganti tumekaning iki Kakang Bancak klambrangan ning Karang Kelampis. Aku mergo tresna Ya. tetep nututi Kakang Bancak. Lah nek sampean ngomong umpama gelem Ya. kumpul karo Kadang Panji Ya. nok nggone Kraton Jenggala. Kowe karo aku iki ra ya wis kepenak to, Lho Kang? iya. Iya mesti. Lah iya. Ayo. Lah kok terus sampean ngomong jarene ning jaba kono akeh sing do dredah. Ya. Apa kepengin golek panguwasa. Ya. Ki lho dasare Kakang ki lho arep ngopo ngono lho. Kepengin sinau babaring rasa tumrap laku uriping menungsa. Kasunyatane ora nganggo dalan derajat pangkat lan kalungguhan. Ah, Ning jebul saka ciptaning ati. Jalaran apa? apa? Manggoning tresna sejati ki ora merga kurukan donya brana derajat pangkat. Oh. Ning bisane awake dhewe iki mau nyerawuni apa kang dumadi tresnane wujuding geni banyu angin lan lemah. Apa nek kaya ngono wis dijajal nyatane kurang luwih kowe karo aku urip ning Karang Pradusunan kurang sandang buka. Kasunyatane pengen seneng bisa srawung, pengen mangan bisa nglakoni, pengen nyandang bisa tuku. Ora kena, ora mung sak perkara gebyar lan gumebyaring jagat ra ngono lek. Iya, Lah iya. Kang. Ning tembung kang pungkasan ki mau sing tak enteni. Apa? Jane sampean kok nganti ora mangan pirang-pirang dina. Terus kepengin nata ati. Ya. Terus panjenengan kandha jarene Eyang Kili Suci rawuh. Ya. Iki terus karepmu iki lho arep ngopo? Niatku kepengin melehake panjenengane Rama lembu ami luhur. Aku duwe dasar kepengin mbangun praja Karang Kelampis. Ngayawara meneh. Lha kok ngoyo Saiki nek Kakang Bancak ki kepengin bangun praja Ya. Karang Kelampis. Wong bangun praja ki butuh prabeya lho, Kang. Iya. Terus duit kondi. Aku ora duwe duit. Ya. Kakang ora duwe duit. Ya. Terus duit kondi, Kang. Duwite digoleki supaya ketemu. Mapan awake dhewe menepke ati, terus goleki duit supaya ketemu. Lah, ketemu ning duit nganggo daya sarana. Saranane Wajar Kili Suci rawuh. Bancak kowe iso mbangun desa Karang Kelampis utawa mbangun praja syarate kowe kudu kecondhokan Pustaka Raja. Pustaka Raja. Iya. Pustaka kuwi buku, raja kuwi pangarsa. Sik, Ah. aku kelingan.
sing asta Pustaka Raja Ya. iki ora ana liya mung Rama Amiluhur ana ing Jenggala. Iya. Ah, nek pancen tembunge Wakil Suti kaya ngono, Kakang tak terke mara yang Rama nyuwun anane Pustaka Raja. Sampeyan ngilali apa ile? Ana apa? Aku jutaan karo Rama wis ana 4 sasi kok. Apa kowe guyu? Mulane kuwi karepku. Apa? Nek Kakang Bancak gelem kondur, mengko ketemu karo yang anu Kanjeng Rama. Sampeyan wis ora jutaan maneh. Aku ketuk kono mesti ana syarat 2 perkara. Apa nek? Sing sak perkara siji njaluk ngapura. Ha, Minal aidin wal faidin. bener? Mongko wis telan. Lah yo. Sing kaping pindho, Apa? burung dikaruan nek Pustaka Raja diwenehno aku. Maka dari itu, Aku ngrasakno Kakang Bancak iki lho. lho maksudnya piye? Jak kumpul karo guru olahraga iki lho. Nganggo basa Indonesia barang. Awite aku diundang karo guru olahraga iki mergo aku iso basa ku mau aneh-aneh ku mau. Lah terus karepe maka dari itu ya Sing apa? bisa njupuk Pustaka Raja ora bancak ning adikku lanang Daya. Oh alah. Tukane keprai matane picek menawa. Sumpah pokoke. Angger kowe sing mangkat, wong luarane sing dikongkon kowe kok. Aku kok ngono lho. Dadi kudune aku sing nyilah Pustaka Raja. Pustaka Raja Jenggala iso diparingake nek Bandaya sing njupuk. Enak ta? Aku Iya. tak mangkat aku. Laku lakon laraping rasa daya mangkat jinanggung dening dewa iso mbangun praja. Kabeh prajurit ana ing bulan Tegal. Sliramu iki wis tak utus. Rikala semono takon cumawis sing kreta joli jemana. Apa wis kok sumedhiake? Sampun. Wis Pak. Sampun. Yen kaya ngono. Tumenggung Kipli Heropati. Kula cumedhaore. Napa? Sliramu ge tak utus. Bebarisaning prajurit ana ing bolas Tegal. Ing tumuju ana ing Praja Jenggala. Lajeng sliramu kudu maringi bebarisaning Kreta Joli Jembana. Apa wis siapa? Sampun sumadyo mboten ujiwani. Yen kaya mangkono ora susah kesuwen. Ayo enggal diwiwiti Kreta Joli Jembana. Budalake. Budalno. Nggih. Sing ati-ati yo. Pangestu nggih? Iya. Para tamtemu. Siaga makarya. Kestisan jata lumaksana mageta-geta. Tanjo! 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 Tanjo!
prajurit ana ing Praja Jenggala. Ora ana sing godhangake kursi palungguhan to. Mboten. Penake nggone padha lungguh ya. Marang dika Kakang Patih Kudanawarsa. Sabda dawuh katimbalan Sengaja ing dina iki ingsun ngersakake soaning kabeh para punggawa praja ora liwat kabeh para kadang panji merga ingsun bakal paring dawuh Nyadanipun kalenggan menika sedaya para putra Panji liwat sagunging nayaka praja ing Jenggala sampun sami sowan ngadhep ngabiyantara wonten resa mentas wae putraning Sun Panji Inu Kertopati dedaupan lan Galuh Candra Kirana ya Sekartaji putri saka Kediri wis dadi sabaning Sun nalika semana lamun putraning Sun Panji Asmara bangun wus kagungan garwa bakal ingsun lintiri dewaning keprabon ana ing Praja Jenggala mungguh pinemune Kakang Kudanawarsa kepiye menika sampun trep lan sampun pas jalaran menapa Kanjeng Pangeran Asmara bangun menika putra ingkang mijil saking Bapa Raja Ibu Ratu ya tegese saking garwa Prameswari menika ingkang wenang lintir dewa keprabon panjenengan kaya ngono Kakang sareng waspa nggih mungguh pinemumu kepiye nggih kula ugi condong kali pemanggihipun Paman Patih Kudanawarsa menawi bendang salereh panjenengan musuhi wonten ing kraton Jenggala ingkang kapiji menika Kang Mas Inu Kertopati nggih Asmara bangun kula nayuk sanget kaya ngono niki Ger Gunung Sari paring dawuh Prabu nadyan mung kadangipe umpama Kang Mas Pubangun ingsun paringi kalungguhan minangka Nalendra ing Jenggala kepiye Prabu sedaya kala wau pranatan lan paugeran wonten ing Praja Jenggala ya kula pinangka putra saking Kediri menawi saking Panyokro Bawa panjenengan bilih Kang Mas Panji Asmara bangun kedah lintir kawibawan panjenengan kula namung guyu bagus yen pacet kaya Panji Heru kar tolo Wonten pangandika dawuh. Biasa. Babangan Pak Joni. Babangan. Dadi bengi iki kowe dadi bambangan. Bengi iki aku dadi bambangan karo Mogot. Bambangan kok 3 meter. Wonten dawuh pangandika Kanjeng Rama. iya Rama arep nyuwun pirsa Monggo Rama, nanging kula mboten mangertosi. Loh. Urung. Ento lah Rama iki urung paring dawuh kok ora mangerteni Badhe kula midhangetaken menapa dawuh Rama dalem iki badhe diaturaken dhumateng kula tansah manunggu. Kosek kata-katamu kok manenggo iki Ngenteni Rama. oh ngono
Upama kadangmu bangun ngenteni Rama dadi ratu ora apa-apa to. Nek kula setuju saja. Hei, kowe iki putra ratu. Lho kowe iki matur celometan sak karepmu dhewe. Kanggo basa apa kuwi mau? Sedaya wau sampun takdir Gusti sing akare jagat. Iya. Menawi to kula badhe ngembunaken. Pancen ngono. Okeng para kadang Panji sing tak sekolahke ning luar negeri iki mung siji. Kurang ri Rama. Kurang ri. Lah kudune Kangge ri. emoh. Saking menapa? Rama wis tau kelegen kok. Nggih, Rama. Manut. Ayo mong Panji Heru kuwi. Mulane basane ya dicampur. Ya ampun dipaiben. Kula pirang kabar mbok pilih kadang kula Heru Kartolo menika sekolah SDLB lho. SDN. Apa itu? Sekolah dasar luar biasa. Oh, nggih. Dadi kowe iki salah sawijining putra sing kebutuhan khusus. Nggih, Rama. Lah karepe Rama rak tak kongkon sekolah SKKP. Kenapa to Rama menika? Sekolah karepe ora karepe. Kita dados kula menika magak. Iya. Kang dadi tandha pitakon jeneng sira Handaka Putra. Nggih Rama Prabu. Mentas dedaupane kadang ira sira pamit lan Rama lan kabeh para kadang Panji Nggih. balione ngurawan. Nggih. Lho durung gantalan dina kok wis suwan meneh. Napa sebabipun ngantos kula sowan? Ngabiyantara wonten mesa panjenengan. Iya. Jalaran pancen wonten wigatos ingkang badhe kula aturaken dumateng panjenengan. Ana wigati Nggih. kang bakal diaturake ana Menika Rama. magepokan kalih negari Ngurawan. Ngurawan kenapa, Nger? Katuran pirsa Rama Prabu. Ing dinten sak menika Ngurawan menika ketaman pagebluk geden-gedenan. Weluh. Pagebluk Mayangkara. Esuk loro sore mati, sore loro esuk temekaning pati. Sliramu minangka pangarsa ing Ngurawan. Nggih. Kudune tanggung jawab, Nger. Sampun boten kirang-kirang anggen kula tanggel jawab ngenani kahanan sarta swasana wonten ing Kadipaten Ngurawan. Maka para Rama Prabu, kahanan ing kados ngaten sampun kula sora widhakaken. Iya. Wonten salah setunggalipun wiku ingkang gentor sutapanipun. Nah, ngendikaning wiku kala wau kahanan swasana wonten ing Kadipaten Ngurawan ingkang katemben kemawon Kyai Pagebluk saged sirep lamun to kula kecondhokan kitab Pustaka Raja. Pramila saking menika Rama Prabu, Iya. estunipun ngantos kula sowan wonten ing Kraton Jenggala. Saperlu namung badhe nyuwun tampil kawontenanipun kitab Pustaka Raja kala wau. Dadi sireping Pagebluk ing Ngurawan Nggih. kudu ditumbali kitab Pustaka Raja. Kados ngaten kasinggihan. Ya. Nanging ya ngono. Nggih, nggih. Rama durung bisa wangsulan jalaran Pustaka Raja. Iki bakal Rama pasrahake marang Kadangiro Asmarabangun kang minangka calon ratu ngenteni palungguhaning Rama ing Jenggala. Kados ngaten nggih, nggih. Boten dados menapa Rama Prabu. Lamun ana kalodhangan Rama bakal paring dawuh marang Kadangiro Panji Asmarabangun.